akeh menu syarat. Apa syaratnya? Ya kupat separuh kok tak bedheki ngono. Lah awakmu iso jawab ya berarti gas lah ngono. Gas lah. Jadi olah nyebul kuwi ana syaratnya kupat karo gawe tebak-tebakan. Kamu ngerti perang tebak-tebakan? Sekolah poran dhisik. Iya sekolah lho, Bu. Apa? Apa piye? Lah ya sekolah apa? Ya sekolah ya SD sampai ngono kok sekolah apa piye lho? San nggak lulus. Engko lek bedhek-bedhekan iki kok lancar gitu. Ya gas lah ngono. Gas lah ngono. Iya itu. Piye dan apa kuwi? Ya bedhek-bedhekan tambah-tambahan bagi-bagian ngono lho. Penak-penak. Lah mbok iya lho. Terus telu tambah papat. Lah kon nyebul. Kuwi karo tangi turu iso jumlah 7 terutama papat. Terus yang terakhir juga guyu lho. Iya sementing aku bahagia kok. Wis mari poso ngempet poso terus langsung mulai sebulan ini mulai yo kelangenan. Kalau iso sing terakhir awakmu sembarang arep milih nyebul sing endi sembarang. Itu mau pira? Ya iso iket lah pas pora ya. Nah. Yes. Wah, yo jumpane. Ya kan kok ndak sida tuku to lek iso oleh ngene iki. Ini matur suwun bar ngono iso lho. Terima kasih Bar. Nah, yo ngono to. Mungkin Langsung balik mulai apa arep nanti? balik mulai lho lan aku prayo nek ning kene ae kok tinggal lemah kendaanmu. Sopo bendaku? Mahitan. Isa. Suwun ya Bar. Iya. Coba Bu. Ya untungnya di kayak tebak-tebakan ndak iso apa mau iso lah tak sikat tenan. Bar. Ketoke lek disawang-sawang puter ning kene kok uangel to, jejele uterno. Lah angel ya kono lho tok jembar. Walah timbangane dadak rono prak ya ning kene to. Mbak anak kok banyak bener. Tapi saiki wis berubah. Apa yang biyen nih? Ini saya kayak kopat kayak dewi. Biar kayak kopat terlalu momongan wong loro. Antung lanang iki lek wis oleh apa sing dikarepne. Mesti bakal dilalekne. Kok iso mreneng ae nyaman. Mesti ngalek-ngalek wong lanang. Jadi aku ya pengen biar ngomong. Tak sih kopat. Bisa mungkin biar kayak kopat tau. Si kelingan ya. Bisa. Aku pilih tuku ae kopat sih. Ki oleh piro lho mong? Mak lagi dia. Lah iya, wae penak tuku nek beres sing kepengin ki kopatan ngono. Tidak ada kingko tak ngene kono metewi jadi kayak kopatan begini Yo ora lek wis gawe ngene iki. kan awak tuku ae tidak usah gawe kita ngene wonge Wong wis kadung gawe wis gawe lah. Sire tuku yo kan mang.
Mas, Ya, iku lek nang lek kopatan awake dhewe nanti nang lor apa nang etan? barang kopatan kena ora ya kena. Barang-barang kok ra bener. Kayak kopat ra bener, jane tuku. Tekoni kopatan nanti nang lor apa nang etan nyauri sembarang kopatan kena ra kopatan kena. Barang-barang kok ora nek bener le. Barang-barang tekoni kok dingin. Ki sing ngomong denek bener iki ya sapa? Ya tak sauri. Nyauri mbok sing penak ngono ae. Terus no. Loh, Tuku ya karepmu ra tuku. Sampe arep nendi? Rame yo judo aku. Nyapa? Ya dolan nyapa lho ning omah ge kopat yo renek gunane. Ndak tuku. Tuku wae. Iki rasa gawe buakane kakek. Iya. Mas, Piye? matur suwun ya. Semenjak aku urip karo sampean aku wis kok warai berbagai hal. Ya, akhirnya kerja, pasti. Lah, gresiki belum ra mesakne sapi nih atos. Lah kayo malah nyapo kentuk kok ning kono kae. Ora ngerti apa piye lek kene daerah kekuasaanku. Apa kurang penggayan apa piye? Lo. Kok iso ning kono turun. Lah iki kok suket wis akeh men iki. Heh. Pelet ngarep diingi iki. Piye lengku diingi wis entek. Tak pakane kabeh. Aja ning kono, medhon-medhon iki daerah kekuasaanku lho. Wes, ngomong ngerti. Nyauri ora gelem lho. Piye nyapa? Kowe kurang penggayan apa piye kok iso ngresiki makanan gini iki? Belanjane iki ya penggawean kok kurang penggawean piye to Nyil? Lho, kok iso penggaweanmu piye iki penggaweanku? Ora diomongi bosmu to. Diomongi piye ya ora no. Wong asline awakmu iki ketoke karo aku apik, ketoke kekancan besti. Ternyata lho bakno apa kuwi ora mau omongne bosmu. Omongmu ora butuh karyawan, aku tok cukup. Ngene cukup. Aku lho omong dhewe langsung dikon kerja. Heh, kowe ngomong dhewe ta Ren? Ya. Aku lali. Alah lali apa yen sengaja ora mau omongne. Ora lho Ren, aku jane tak mau lali aku. Alah lali apa? Aku lho lek teko enek ping 3. Wis tenan mau tekone tenan ya Nyil. Wis Ren, Pak lo gak butuh karyawan, aku tok cukup. Aslinya yo aku ki bejo kesaing lho Ren. Ini kan pekerja aku satu-satunya lho iki kan. Wong kesainge malah diringane ora gelem lho piye betujane lho. Iya lek ra bayar aku disudo. Ora, malah ditambahi bayaranmu. Tenan apa iki Ren? Yo, Wong ngomong, tambahi lamis memang lho. ngapa tuh demen malah ngono. Lah terus iki wis ngarep apa? Ya aku to nyilkat subuh kena wis budal golek pakan ki mang. Ren, kowe ngarep tuwek-tuwek kaya ngene iki terus piye? Sapi lho ora doyan nek ngene iki. Ngenekan ra tuwek enom wis seneni sing duwe kok dadakno. Tak omong tambah ini sapi kok golek damen iki lek loloten piye jal? Lah. Yen sapi pakanane damen Nyil. Masa aku ora tau ngarep tak yo paham lek makan sapi ya. Tapi iki ku ulet. Iso ngloloti lek ngloloti. Ora seneni Pak Lo to. Ya engko digodhog dadekne bubur. Mau damen yo ngene iki sapi doyan. Masa iki pra yo ulet kok dadakno. Tapi sik ulet iki Ren. Lek iki ndak nemen lho. No lek iki ora kena lho. Aku Tapi lho sapi lho cerdas Nyil ngene iki Nyil.
cerdas tapi ngesakne. Iki vitamine renek Ren, tenan. Lah. Pengen enek vitaminnya itu kok nek buah no. Apel apa buah naga kono. Wes saiki ngene Ren. Ayo awake lomba ngarit. Gelis-gelisan. Tapi kuwi aja melok aku. Nah terus Engko ndi sing teko kene dhisik. Pinter-pinteran ngono lho. sapa sing mesti sapa? Lah ayo nundang budal. Bisik-bisikan kok kene akeh-akehan. Ayo. Tapi aja melu. Ora. Kok nggon dhewe. Iya. Oke. Biaretkum. Remas aku nganyi. Arep rebut penggayaku. Assalamualaikum Yu. Yu. Sopo benek kok celuk-celuk ki? Kok lulu nyapon neh kok kita susah ki. Ket mang to. Sik tas Yu. Apa lo? Dewe to memang. Dewe. Nyapon neh. Sakjane ra menyapu-nyapu lho Yu. Yu seduran rene ae. Wah. Tapi dolan rene yo kena lho, tapi mosok tak sawang-sawang kok beda ngono lho cayane. Gono ora beda lho Yu. Mau tak rasa-rasane rumah tangga gua ada berdua lagi saya tak kena diperbaiki. Aja sok muni ngono lho. Lah piye to ya aku dhewe ya wis kesel lho. Aku ki yo ngerti lah aku ki salah nek aku ki ben dino lek njaluk sepuro nek buktine dhek iki panggah cuek kae karo aku. Sabar. Lah engko lek ndak sabar. Omah-omahmu bar tenan lho. Lah nek piye lho Yu? Yo ora piye-piye, wis to. Engko suwi-suwi bar dolan lilih lho. Yo lek lile lek ora, aku dhewe yo kesel lho Yu. Aku yakin mesti lilih. Wong bar dolan ki tresnane ram karo awakmu. Wis to sing sabar. Yo wong ki kadang sabar memang ya nek enteke, cuma ya paling ora dhewe iki ya piye ya aku mbiyen ya tau nglakoni lek sing bab omah-omah sing amburadul ngono kuwi, tapi ya piye kena nggih hikmah sembarang-barang ki sing wis ya wis diperbaiki sing apik. Karepku yo ngono lho, yo nek bar dolan ki ora kenek lho. Kenek wis to aku ki apal karo sifate bojomu kok suwi-suwi lilih lho. Ora usah susah, engko lek susah dadi pikiran terus leneh terus piye jane. Atoh ya iki. Mesti akeh, Mbah. Tapi yo aturan lho, iki ndas wong tuwek masamu. Yo aturan gini wis tak dukne to. Dukne langsung blok ning ndas kok. Ora sengaja. Karek ngenteni sore kuwune ram. Wong karek menek janur ngene kok mesti. Karek iki ning dhuwur makam ndak tintekne angkrang aku ki. Ngantane isih utuh ngono kok. Yo ora kuat ngentekne jane lek angkrang. Lah iya. Apa? Lah iki mau Mbah. Mongkono. Yo. Kuat lo kae. Nggih. Agawane. Iso nyetir karo apa aku sing nyetir.
Iya nih aku laku gandeng. Ndri yo Ndeng. Aduh, indah semua. Tak omong iki. Mbokmu wis oleh janur apa ora? Ya urung genah aku ya langsung rene mae sampean kono mang. Lan ora ono neh aja mik kuwe. Singko dadi lho Mbah apa ya arep didol. Adekno, yo mulai. Lho, engko mak biok neh lak ora tak tangkap mesti ra iku nah lho sing ngamuk ki engko. Kok mesti Piye to piye karepe sampean lho piye? kowe mburi. Jadi ngambil sapa iki? Lak jenenge wani ngerah ngene iku rasah tekok lho. Ini tekok ambil. Ini jenenge lak awak dhewe iki wis dirang ngene iki otomatis. Nani sapa? Tak ero boleh. Ngelit, Pak. Iya maksudmu. Ora ngono maksudnya engko awake kunan tak ndang bacok cintang dhisik kok. Ayo, Cek diminyak nih barang lho iki mesin disurung. Kurang lak tak numpak. Numpak kaya jaran. Jarang kok ora gelem nyentek. Nyentek kaya walang. Malang kok kene cilik. Cilik kaya tengu. Kamu kok yo abang. Abang kok kaya dhuwit. Gue kan yo ning tempat karaoke duit los, aji yo los. Yo, njaluk. Seneng. Wah, kenapa kok kada numpak? Mesti ndak oleh, numpak kleru. Ate iso modelmu kaya pacare apa tae. Tak demono butuh. Iya terjadi bener. Ini ya biasa ya. Jarang-jarang lho iki tak gandeng. Aku ora sembarang wong sing tak gandeng. Iya lho. Kok kewan bareng gandeng. Ndak. Ayo mulai. Mengenek wong golek damen mau paido. Lagi mek gur damen kok sing mau anu ada. Wah, wis teko to, Ren. Lah, kene cah pinter kok sok. Ini janji golek sakmene lho. Abote ra lumbrah iki. Alah. Lah ngono mangku golek damen mau seneni. Lah piye wong aku kleru ancamku kok. Rono bar aku renek suket enek damen rene. Iki tak damen iki. Lah ya ngono aku mau kok ora mau oleh sebab ya apa bedane apa kuwi lho. Kuwi kok sawah dalan kono mung to. Heeh. Lah iya tunggal iki. Masa tarik nunggali kuwe? Bangga pinter aku lek trimo ngarit ae. Tapi panggah sik pinter aku, Ren. Gawanane barang iki lho, ora menang lek kowe iki. Ngono lho. Kowe lho olehmu sakmono kuwi to. Heeh. Lah iki hitungan sakmono kuwi pirang pondongan. Iya, ya, Ren.
Iki tempat jane. Oh iki nggawa janur ngono ate goblok men. Goblok piye lho, Mbak? Engko wong nanti sok goblok ya enek kok. Atuk. Namplok rane wong tuwek iki lho, Bul. Ora sengaja lho, Mbak. Jeneng mlaku ngene ya kleru lah aku ki. Aduh. Dane lho iso apa ora? Lali wong tak dagang. Alah. Kek to, Bul. Tok yo. Ayo, lu. Iki engko lek sampe kok kepune ra aku bisa kasrahmu dhewe sing ngajut Bul. Aku kira sing ngeprok ya bakal mlaku sih. Kiwon ndak iso to. Ngene lho. Iso ora gawe kopat? Ora. Oh, anak isamu nyapa lho kuwi iki. Turu. Wes to ngene lho Nyil. Iki di rumah wong loro, rasa eker-ekeran, rasa geger-gegeran. Pentingnya dia ngawulo me Bos Bardolo. Tapi ngene lho. Wong loro rek hasile apik berarti dibonusi akeh ngono lho. Tapi ngene ya, iki sebagai ketua panggah aku lho. Nek aku gak. Wes to ketua ritek awakmu sembarang. Ketuane panggah lho. Yo, Sampai ketuane kok ngono lah aku. Aku yo suwi lek ngopeni sapi ning kene, Tim. lah terus sirmu piye sebagai ketua jajal aku suwi dong rek apa. Kok iso rame-rame ning kandangnya. Wis ngene Ren, iki sarehno ketuane aku. Gene kok ngaremi Ren. Kowe manut komandoku. Token iki komat dhisik. Lah yo kowe ning kene ngarit bagi aku. Lah aku. Ya kowe ning kandang kene no. Wis mbok resik-resik apa kono. Kowe lek ngarit masalah iki lho. Berarti aku rasa ngarit. Ora usah. Linggo kene terus. Cukup aku sing ngarit. Kan kalau panggah udre ngrebeki engko iso tak sikat sitak-sitak, Bu. Sing ati rame ram to. Arep endi? Nendi, cuman temen tak atasane. Lah iyo. Yo ngono kuwi rasane. Oleh engko sengaja lek. Aja pateni lho. Wong ning anjing mewong kok iso kan diaturan. Piye lek ngono? Bisa karepmu. Mbah sentot. Wong ning sanding mewong ki mbok ndek aturan aja mek gemberah ae. Ora ngerti kok wayah kopatan gawe kopat opo piye. Mek udur apa jane judur ning. Iki lho ini radian kupat kok, Mbah. Aku ora nawani sapi kok. Ngerti dengan ngomong-ngomong. Jare kok sentrot. Ini to gawe kupat iki lho, Mbah. Aku kan karo Bardolo ya kon kerja nek kene. Lah sembarang ra dipenerne. Aku lu ngarit wis ora sak menekean. Ngono omongi sing kiulet, sing kae ketuaan. Gitu. Lelek ngene jenenge prak pecut engko dadine. Wis saiki lho Mbah, sapi dipangan damen ndak kloloten to. Lah kowe ayo golek damen lah kuwi. Pancen salah lek moro mang. Tok bentok. Nyambut gawe iki sing penting, awakmu nyambut gawe ning kene iki dibayar to karo Badolo. Bayar, Mbak. Lah yang bodho nyambut gawe kok rewel lagi. Karepku meng ya ngono, Mbah. Lha penggang ngengkel nyalane aku terus. Mergo piye-piye ya aku ning kene iki wong loro, Mbah. Kene iki sebagai ketua aku iki. Wis to kowe ketua oritek sembarang manut ketua sakarepmu. Oh, lek ngono berarti kowe tak omong. Wis ngalio daripada udur ngalio kono lho. Ngalio kono lho. Marai udur ning kene marai mbrebek kuping kono temen-temen. Wis urip ora ndek penak kene iki kok. Angkat gelut-gelut to. Ngantuk Ram kok. Berat temen-temen malah. Tuh gelindas sak gecek pisan temen-temen. Ora betah aku. Iya ngono. Yu. Piye? Ngapa lo? Sepurane ya lek saumpamane rumah tanggaku karo Bardolo wis ora kena dipertahanke.
Aja muni ngono. Soalnya aku yo wis ora kuat lho yo. Sabar. Tonggepen omongane Yuki. Sabar karo ikhlas kuwi nomor 1 lek wong omah-omah. Ditrimo ae dhisik lakoni uripe keluargane awake dhewe. Wis awakmu lo mampu, lo awakmu rugi lo lek kadung dibojo loro karo Bardolo kok ndak kok kuat-kuatne. Luwih rugine lek tak pertahankan oke. Wonge ning omah cuek. Kaya aku ki ning omah iki kudu uwong ngono lho yo. Kuwi lek prasamu. Wis ta Bardolo wae ana wektu dilu, tak engko lek lirih dhewe. Alah mbuh yo lek kuwi. Aja mbuh. Kowe ndak kelingan perjuanganmu biyen ta. Yo kelingan lho yo. Lah iya, lagi kira kaya ngene iki lek sampe wong tuamu weruh. Terus piye? Kok ndak malah pikiran. Yo lek sing pas iki aja sampe ero lho yo wong tuaku. Iya lho, yo ora mungkin yo terus keluar-keluar ning wong tuamu ki mangkane dijaga omah-omahe ben wong tuane ndak kecewa. Biyen yo nek njaluk restu rabi karo Bardolo yo iram awakmu ya to. Wis ta sing sabar. Awakmu dhewe coba ngono ki mesti kuat. Yo mbiyen yo kuat. Ya to? Belajar ikhlas karo nriman. Aja lali sabar. Iya yo. Ya ngono to. Ya wis lekno. Ndang mulai engko selak di kawatene Bardolo lho. Anu ayo aku sik tak ning kene lho. Aku sik pengen tenang lho. Tenang ya tenang. Aku ki ya ora penak lho, bukan kok aku ndak ngolehi. Tapi engko lek salah sitok ndak ngalahi, engko terus mek kegro ae lho. Oke prak yo oleh to omahku. Nginep ning kene ngono. Ya oleh ae lho iki ya omahmu. Turu ning kamarku kono ya kenek. Nek aku sik tak ning kene yo. Ya wis sakno. Aku tak terus ning mbah-mbah sik ya. Iya yo. Ora usah susah. Jadi jemput kon sabar. Enggak sabar ae. Iki kesel aku. Masa omah masing keri kok kurang piye ngono. Riyo ya ora kaya riyo. Kupatan ya ora kaya kupatan. Itu ya bener ya. Aku ngomong maaf nih bojoku. Tapi lek urusan hati ngono kok masa aku panggang grundel. Tapi yang tak pikir-pikir ya bener. Njaluk sepuro aku wis ping piro ae. Ki aku yo bolak-balik salah sih. Yo mesakne lah suwi-suwi. Terus sampai kapan ini terus? Alah, gua tutut ya.
Ora ngono kok nanti kapok lho. Malah batang kuwi lek lecir kae. Makan mak sekali dong, Mbak. Mana ya bos aku? Mau menek sekilan ngene kok wis. Sekilono lek pengok. Piye kok kapane calurung? Tak sabeti kono mlayu. Tasnya aku lho karo niki, Mbak. Aku kira teko ora kok kepung kono nek teko. Mau mlayu to, Mbak? Mlayu. Oh, berarti roh kire. Tapi ning kono mung nek kirek lho, Bos. Ini apa to, Mbak? Ya nek miren karo unyil ngono lho. Oh, Lah iya, terus unyil karo miren kok iso mlayu, jerekmu kok enek kire. iya lho, Mbak. Aku nek kono mung nek kire enek miren karo unyil sing mlayu ke unyil ka. Ngarane aku kire ya, Bun. Ora, Mbak. Nyelek remongso mek ngono. Tuwak kok dikirek-kirek. Sing ngirik-ngirik ini sapa lho, Mbah? Berarti lek unyil karo miring kuwi mlayu berarti wedi karo girik. Ngono lho. Lah yen kono ki ora nek kirek ya. Anake aku karo miren karo unyil kayak sing unyil karo miren mlayu berarti kowe otomatis sih ngirik-ngirikne aku kowe. Sampeyan rumangsa lek girik. Yo ora jane. Lah iya ngono kok nesu. Wong tuwek aja gampang nesu jare. Ndang tuwek. Engko bengi kopatan ning mejen dibul kowe. Yo panggamen bareng ngono, Bang. Kok panggo mengaruh nembok liyane rada aduh-aduh. Pak Dari ya. Hmm. Bos, dalam Kewan apa sing paling angel, Bul? semut, Klaru, gajah, klaru, unta, klaru, kirik nge. klaru, Oh, apa tuh, Mbak? ketak. Kok iso? Loh, kok ngengkel? Iya tuh, Mbak. Lah iya kewan apa sing paling ngengkel kok? Jadi sampean ketek. Lah iya ketek. Kok iso ketek nyapo? Kok iso ngengkel nyapa? Ketek. Jadi kok iso ketek lho, Mbak? Lah iya tak jedheki ta awakmu kewan apa sing paling ngengkel? Awakmu jawabnya sembarang-barang ku panggah gajah sing kirik sing apa kono. Sing paling ngengkel ya panggah ketek. Kok iso? Loh, kok ngengkel to Bul kowe iki? Wah, aku ketek ngono to, Mbak, karepmu iki. Aku ora omong. Padha karo asli kae berarti. Oh, doek nunggu. Iki nang aku piye, Mbak? Ngene lho, gawe iki ngene iki. Oh, berarti yang ini iki ngono lho, tak kene. Wong kon terus Pak, aku. Ora iki kok domne tangga-tanggamu ngendi ae akeh ram iki. Wis tak kedak aja umek. Ayo gawe kopat ki engko bengi di kopatan. Iya, Su. Iya. Ya ya, Mbah. Wong ora mbah ngono. Piye lho? Sun. Ilek sampean iki do krungkon wisan tuwek kok. Kene kono iki yo ora tek. Ini ku piye Mbah nggo awake acarane ngono. Sembarang arep bungkir balik kono karepmu. Jemek iki lho, Mbah. Kene. Wis mambah ngono. Oh iya lah. Semangan kali jane piye to? Ndang ngono ning tawonmu enek rendang sapi karo iwak pitik. Madang ibu. Iya, Mbah, ngene sih. Kuwi ndak poso sawalan to? Iki opo ya nek poso sawalan bareng kuwi to, Mbah? Enek lho poso sawal iki bodho sampe bodho 2 dina sampe kopatan kuwi jenenge poso sawal. Tanem ra gelem poso sawal jane kuwi iki lara apa lho? Bodho kok poso ki piye lho, Mbah sampean ki? Bodho pertama kan ndak oleh lek bodho kedua sampai duduk ki oleh. Sebab apa? Wong ke sapa sing poso 7 dina pas sawal kuwi padha karo poso setahun. Ngono lho, setahun ki padha karo poso terus awakmu yo ndak poso kowe. Sampean? Oh, rayu lek no macang. Kok ora iki lho, Tot?
ngono. Aku kira nang ndi kono. Lah ning ndi ya jemblok. Mburi. Eh? Neng Buri. Nyapa lo? Kok? Jamu omongan kok. Ngerti ya gelem. Dek. Dek, Nyapon lelu. kok iso nyapon? Dapat dengarin gulei. Kini biasanya datang gulei. Yang omah mek dhewe kae. Aku nang omah kaya udu umbang ae. Tekoni rapati nyauri. Yo ngono ki yo ngerti dhewe. Enek sikap ngono kuwi yo. Mesti enek. Nyapa? Ya mergo salahku to, salahku karo Ferdi kae. Tapi kan aku njaluk sepura kene bolak-balik to. Buktine apa? Bang cuek kae karo aku. Yo kesel lah sama. Lah aku ndak kesel. Wis to. Sing penting dia saiki wasil ae. Dua solo to nyapa cak. Lho. Piye to jane? Aku sih pengen ning kene. Yang wis cerita barang karo yo cempluk sanoe. Nyapa lah aku cerita. Ini ndak apa-apa jane luwih apik ya critane keluargane dhewe daripada nang wong liya. Ora sampe cerita yo cempluk lho lek nang omah enek sing kena cerita. Oh, alah kok iram. Iya iya. Aku ki yo bingung. Oke ya. Lek nek sampean ngono ki hawane ki masaku yo pegel ae ngono tapi lek ora enek ngono ki ya terus goleki yo ngene iki. Iya lek pegelekno aku yo tak ndak mulih ae. Kok iso ndak mulih piye lho, Dik? Lah piye lah nenek aku pegel ae. Kaya karo ndak usah mulih. Apa yo an mulih mau nang omah yo rapati dianggep ae lho. Tawani dimasakne opo ora gelem. Barang-barang ndak gelem, tekoni barang-barang ndak gelem nyauri. Masa dibature angin kok piye? Yo ngertenono lho, Dik. Aku sikap ngono kuwi yo perkara kelingan nek sampean pamit ngapusi gitu terus metu karo Ferdi ngono kae. Kelakuanku kaya ngono ki ya mergo kelakuanmu dhewe ku lho. Apa rumangsamu keluargane awake dhewe ki ndak wis krasa hambar ngono to? Iya, Jan. Tak rasa-rasane sak suwene aku rumah tangga karo awakmu endi bahagia sing kok ngene aku. Lho, piye? Bahagia kaya sing njaluk aku kabeh. Dadi wong lanang pekane ora eneng, apa rumasane sing ngapusi ki mek aku tok. Ngono ki jajal raga kowe dhewe iki kowe pernah ngapusi aku apa ndak? Iya, Jan. Pernah ngapusi aku apa ndak? Iya. Ya tapi yo aja omong lek terus ro bahagia ning ngono lho. Tukaran nek. Omah-omah kok denek tentrem karo ngene kok nguri. Piye? Arep gelut apa piye? Rek gelut ning arepku kene lho karwane. Ora ngono lho, blok wong sik kuwi tak jak mulih maka panggap dan undat-undat ngono kuwi ae. Omah-omah lek padha ngundat-ngundate, padha nyalah-nyalahne, wis anggere barae. Dah, kalau aku setuju ri jemplok. Lho,
kok iso setuju? Umpamane paribasane lho lu. Lelek ngono carane. Kene nyalahne, kono nyalahne. Aku ki lak ora salahno. Bae Prayo, barai Bayu. Omongi yo piye? Kowe ndak kelingan wong tuamu to. Lek sampai wong tuamu lara ati terus piye jare? Nguwehi restu awakmu biyen kaya ngono kae. Karo neh kena nggih pelajaran sampeyan kuwi lho. Lulu enehe kaya ngene iki bukan tanpa sebab. Ku lho, rungokno yo cempluk. Aku iki kelakuanku koyo ngene iki ya mergo cerminan kelakuanmu lho, Bar.